pantes takabur jroning susah lan bunga sadengah kaanan. Aku angidung memuji syukur yen Guru ngasano. Para adiyuswa, sasampunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Legi 8 Januari 2026 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat. Milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak putraning Allah, putraning Allah. Yohanes tunggal ayat 12. Nanging sapa wae kang nampani panjenengane iku diparingi wewenang dadi para putraning Allah, iya iku kang padha pracaya marang asmane. Para adiyuswa, nalika satunggaling brayat pinaringan momongan, tiyang sepuh badhe maringi nami kangge larenipun lan ngupadi akta kelahiran. Ing akta kelahiran sinebat naminipun lare lan naminipun bapa biyungipun. Akta kelahiran minangka bukti sah secara hukum bilih lare kasebat dipun akeni dening negari lan gadhah hak minangka warga negari. Yohanes tunggal ngrembak Sang Sabda manjalma minangka manungsa. Milanipun saben tiyang pitados badhe kasebat minangka para putraning Allah. Yohanes tunggal ayat 12. Nanging sapa wae kang nampani panjenengane iku diparingi wewenang dadi para putraning Allah, iya iku kang padha pracaya marang asmani. Paksesinipun Yohanes punika ngendika bab Gusti Yesus. Panjenenganipun punika Sang Sabda ingkang dados manungsa kangge nebus dosaning manungsa. Gusti Allah ingkang ngetingalaken diri ing Gusti Yesus rawuh ing jagat kangge netepi pamecanipun para nabi. Milanipun Yohanes nyebat sih rahmat lan kayekten wonten ing Gusti Yesus. Para adiyuswa, kita punika para putraning Allah. Lumantar mitadosi Gusti Yesus, kita sinebat para putraning Allah. Punika sih rahmat ingkang ageng ing tata gesang kita. Minangka tiyang sepuh ingkang maringaken genipun dhateng lari, mekaten ugi raga pasuryan watak lan tumindak kita punika nampeni genipun Gusti Allah, inggih menika katresnan, kayekten lan suci. Dinten punika kita sampun ngancik Jemuah kaping kalih ing warsa 2026. Kita miwiti warsa anyar kanthi tekad minangka putraning Allah ingkang gesang ing katresnan lan kayekten. Karakteripun Gusti Allah ingkang kedah ketingal ing gesang kita minangka para putranipun. Monggo kita lampahi tata gesang punika minangka para putraning Allah ingkang kebak katresnan lan kayekten. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut bilih kawula punika para putraning Allah ingkang ugi kedah gesang nuhoni dawuh paduka caket raket kalian paduka ing sadengah kawontenan. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundhia kemawon, langgung-langgung para adiyuswa ingkang ringkih ing raganipun. Monggo Gusti paduka ingkang tresnani, paduka ingkang ngiyataken, paduka ugi ingkang ngluperaken berkah ing satata gesangipun. Matemah para adiyuswa ingkang nembe nandhang sakit, paduka kemawon ingkang nyarasaken, sederek kawula ingkang nembe
wonten ing pemulihan paduka ingkang nyampurnaaken. Kawula pasrahaken para lari-lari kawula ing pundiya papan, sae ingkang nembe sinau, ingkang nembe makarya, gesang ing bali wismanipun kawula pitados, paduka mboten negakaken, ananging paduka badhe maringi kegiatan lan berkah ing satata gesangipun. Kawula pasrahaken kawontenipun para adiyuswa, komisi adiyuswa ing pundiya papan, program-program gegayutan kalian adiyuswa, kalebet wasita adi, tabloid adiyuswa, monggo Gusti. Paduka ingkang ngendika, paduka ingkang ngandi, paduka ingkang ngagem, matemah sedanipun menika ndadosaken para adiyuswa caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah semua adiyuswa srana ngrepekaken kidung. Sumangga. Nadyan prahara nampung sarta ombak anyambyo, aku terus muji syukur unjuk ring Gustiku. Jroning susah lan bungah aku angidung memuji syukur, Yeku kasangyo. Pasamuan